Nah, niki sekedha melih badhe wonten pilkada. Aja berpikiran wah Pak Polisi kampanye mboten. Nggih, sekedha melih badhe wonten pilkada, pilihan bupati, wakil bupati, wali kota, wakil wali kota, gubernur kalih wakil gubernur. Kinten-kinten kapan niku Pak Bu? Nah, mengkeh tanggal 27 November niku mengkeh wonten pilkada. Nggih. Mengkeh napa mawon pilihane bebas, sing penting jenengan tetep akur kali tangga teparu, tetep akur kali sedulur. Gak ono sing model plero-pleroan. Gak ono sing model mecucu-mecucuan. Kowe grup karo kowe grup kene, sentimen-sentimenan gak ono. Nggih. Wong kok sing sampean pilih niku sing menang numpake mobil sing mewah jenengan tetep ning sawah. Nggih mboten? Jenengan tetep matun. Paling sesuk nang rapat ngene Mbak Lurah nang ngene Bali Desa njaluk undhak-undhakan, Pak, matune diundhakake. Saiki wis ora entuk sepono. Nggih mboten? Sing ngarek ya utuh ngarek, sing ngedos ya utuh ngedos. Pesene niku, ampun plero-pleroan. Nggih. Wis pokoke sing rukun. Nggih. Kun kal yade ini wala takun kal udune ini kaya tangan loro. Tangan loro ki wonten iki ora padha ning rukun. Sing siji gatel, sing kiwa ngukur. Ora kok diperintah iki tanganku sing tengen gatel tuwa kowe mara alah rasudi kowe dhisik nyoblos pukae enggak ada. Nggih, mboten wonten. Pokoke sedaya rukun, ndak ada sing plero-pleroan. Dalan melilir ngitan mulan iki napa ngalor ngidul sing melilir saban iki. Kula niku nak menggo mriki niku bingung. Salat madhep ngidul rasane. Niku nggih, kula teng mriki awit 2000 sekawan welas to mboten klitu. Ngapunten Yai, dadi kula dipun titah saking pimpinan ngampu Babin Kamtimas wonten melilir niku nak mboten klitu abit 2000 sekawan welas. Alhamdulillah nggih kerasan. Cuman Pak Babinsa niku pun ganti wonten ping 50. kirangan cuman tapi nggih alhamdulillah waktu mriki kerasan sampun kados keluarga pun ya Mbak dalan lilir teng saban niku ngetan kula napa ngalor ngidul Ibu nggih ngalor ngidul digawe puter sepur kelinci digawe puter odong-odong digawe puter kapal keruk niku cukup. Ning nak digawe liwat wong sing satru. Ngertos satru, nak kampunge kula Sugih Manik niku satru. Nak mriki napa? Sami mawon nggih. Sing wonge mau mecucu gara-gara milih si A, siji milih si B, liwat dalan sakmono jebare iki lho ora kamot. Ngirik-ngirik siji ning sebelah kiwa, siji ning sebelah tengen. Sing siji ngomong belah grendonge kae wis liwat. Jo ngasu. Kula lan bile wong mlilir. Iki lho. Sisi-sisi yo ngono, kek ate kae liwat. Iku ampun. Nggih. Ampun, wis pokoke tenan, ora. Jenengan milih si A monggo, jenengan milih si B monggo, niate sami-sami kangge milih pimpinan sing sae. Dadi ampun sampai ono dadi cerah utawa dadi masalah tenggene panjenengan sedoyo. Nak tonggone salah ya dieleke, keluargane salah ya dieleke.